Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit ngap-ngap bae ora. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu, Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau? Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula, Pak, mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono ya. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan toh Pak, ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene salah. Ya, maaf toh Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti ta tembang rewel? Ora ngerti ta? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah Pak, niki mau perjalanan no gremis toh Pak. Ah. Terus teng mriki wau kula mandheg to Jawa, deres Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya. Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi entuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi. Wah, sonku ya jebol-jebol lho. Ayo. Jembleng, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggut janur kuning biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi, Pak Margono?
Oh, alah tikutan. Ngono kuwi. Ya ndak? Nduk, niken. Dalam. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono ya lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Winki-winki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, glamor apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop ae kowe. Ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun Nduk, lekmu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengin belajar nyinden merga cita-citane pengin dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya coba kaya apa. Terus Oh, kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sega. Tuku sega. Lawuhe teri. Lawe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Tri Hastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak utelmu, Pak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Yo, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan wis suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sangat gedine ya. Iya, koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung lho, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk orang Lah kok hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wesan Pak No, celanane suwek tengahe ngono to. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitake mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Gandeng. Ayo. Terima
terima kasih. Sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, ora rampung lagi. Rampung to Pak No. Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Ah rezekine sehat sak teruse ayam tentrem sak keluargane akeh duwite hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten pancen. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Krasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Oh iya nggih. Bukmu wis 48. Ning ngambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Oh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau enten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih. Amin. Marotuaku, ya toh? Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ayo. Ayo. Ibu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Ademen, Nganjuk. Mbak. Ademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. Ayo. tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Bocah rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tuti Renawati. Bu Siti to, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma Amin. ya. Ya Bir. Oh iya. Apa tuh, Pak? Alah wong. Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita Ciloko ayo. Nah, niki jawabane, Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten
Mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum peksoden. Jadi ndak ini. Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Mingge? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tap-tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh jadi. Saya ayo yudahe ngetap ae ayo. Ayo yudahe bayangne winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne bunga tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh, piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Api to, Pak. awakmu kan urung dhewe. Kula to, Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Ika keselen, Pak, ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu ya ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tiratane. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling capek. Aku rewel ngene iki, Nduk. Iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Lah ngono kuwi. Wilingke karo kanca-kanca. Iki Nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Wis ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae.
Lek bakso Solo ki asli Solo laris. Nggih, Pak, kasih tok, Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Busri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki ya, Pak. Ini caksi apa sanidi? Niki sak menika caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh sanidi lek Saking caksi. tebe, Pak niku nggih. Nggih lek caksi ki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Hah? Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki enek sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Lho komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mambiat mayang. Ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gending belan kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya. Oke, siap. benang main, Pak. Main piye menang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suarane Oh. gending belan Luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih, Nduk. Wah, abis keringet kaya ngono pisan. Wah. Tak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Si jengkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Iki pamundaking tuan rumah. Mbah Wo mene diaturake nggih. Ya nang, ya Bir golek dhuwit. Engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon lewung dados. Yo. Makasih. Makasih Mbak Birgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gom? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga.
meneng luwih dhisik. Ya. Kaya suwi ora krungu Podang Kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Wandai ya jan kaya Podang Kuning tenan. Ha iya. Lah kula, Pak. Loro kuning. Oh. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh rene sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian Sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku karo kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku nek nggen apa jenenge TA metu mijil dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik. TA nggen midi ora. Agam Cina. Ya. Osek to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-oper ora. Alus manis nengsem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut cenut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, ora iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan, Nggih. berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngapa kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ayo nggih. Butuh iki wis ora enek musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara. Wah, jan awake padet singset kaya ngono. Ayo nggih. Lek dandan aja mekokok dandan. Ayo wah, iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Maneman. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek videone. Ayo. Lagi ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bekes asine. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan niku. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Ayo. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delok arep turu. Mesake lho maling, Wanda malih salah tingkah lho. Ayo share, Pak. Iya. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. Ayo. Nono. Ayo.
Mbak Dian, yuk. Ibu bunga henga. Aduh. Pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Nah, iya. Lah kok dadi? Lahir arkaku lahir ya. Sini kita mau kesel. Tiku. Ya per, ayo monggo sing bar mengkokok mau ayo dah. Pali yo gur ngono kae. Alah, mirip-mirip. Kendak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. Gak penak, Pak. Nggih keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden 7 kabeh wong do apa ki jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tutik kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tutik. Pama Mbak Tutik ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Lali. Dosa maksude. Lali. Dosa. Ono bonus iki. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maison barang. Sudah. Nyanding bisa datang. Oh, ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring man. Jas, kabeh ta ngono. Suara apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasa nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian.